berganing Werkudara. Apa? Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicocos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Ning pasewakan busana maneka warna Jebak puspiteng Udyana miyang panjrah sarwarama ranggeng manik Narawata Obra Prabanya kang sumerat kenyaring teja leliwaran lir ki lat sisiring adet Wimbo kekanda mrek inget katiuping
Maruta Maruta Mando sabaran mangambar ongas Ratune Ratu Utama Patelinuwe Pranayaka Tiasrarja Pananggare becik prande netan dadi sing kala bantu malah makin handatra Robeta kang ngribati beda hartane wong sak negara Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabing Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.
jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nggih Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Ngamarta asung maseganipun Paduka Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah boten langkung namung kepareng ing Ngaraka ing Dwarawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Punta Yai Prabu Darmaji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kaicalna jiga lawan pekewuh Durgama Sangga Runggi Koko Prabing Dwarawati kawula napa Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun rakanta ing Dwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nuhun mulenggah ning Datulaya Praja Ngamarta Kresna kakangku Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yai Yai Panenggak Jodipati Koko Prabu nadyan ingkang rayi pun Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yai Janaka iya ndak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Prabing Dwarawati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya kembar ndak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dinten sakmangke Paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhek sak kembaran atur nawala ngersa Maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sakmangke rayi Paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabing Dwarawati namung semantena Koko Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak Paduka wonten Praja Ngamarta saderengipun ingkang raya mbabaraken wigatosing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun Punta menawi dereng wonten wiyosing mangandika Maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun sumalena ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabing Dwarawati Koko Prabu jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat Yai mestinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang Ngaraka ing Dwarawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa ing Ngaraka ing Dwarawati menika dados suwing para kadang Pandhawa lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Ngaraka ing Dwarawati menika sampun kula tampi kanthi legawaning manahipun ing Ngaraka mila sampun ngantos ing Ngaraka menika katimbalaning Wancirina nadyaning Wanciratri kula mboten badhe selak malah sumengko sawanipun ing Ngaraka ing Dwarawati daya-daya prapting Datulaya negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebete manipun ing Ngaraka ing Dwarawati kejawi namung enggal tampi timbalanipun Maduka Yai Prabu Darma Kusuma wonten wigatos menapa
Dene Paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Indrawati supados rikala nggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawerdaring kathah tumunten kababarna nanging menawi menika wadita menaping para kadang sentana Yayi. Monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan Kang Raka Indrawati. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Long-long rambyang ninggan. Lirewang Candra katawangan Somo ing Dyas katuritan limut kabiyataning rojit ram remengdri ya ma nawung kakawenging wang wisesa menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula mboyongi dhateng Paduka Kanjeng Kaka Prabu menawi mboten klintu imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Kaka Prabu inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa inggih namung Paduka Kanjeng Kaka Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang. Yayi Prabu kasinggan mekaten tumunten ngaturi maring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih Paduka Kanjeng Kaka Prabu miwah nyara wedekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun nampan dhateng ing rayi Ngamarta. Nuwun sewu. Yayi Darmaji nyumpena menapa dene Paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka Indrawati Yayi Kaka Prabu. Saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayi nedyan dudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta. Ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira. Saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan wana Marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadeyan nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan ingga sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma
ingkang ngateges Pandhawa nampi tilaranipun Alindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih ingkang rayi nedheng lampahi sarenarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarimbak ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinenambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawon andadosaken bingung raosing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raosing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kura nglilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe angupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakatahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinarya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepunden inggih menika Nalindra Indrawati paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang mekaten Koko Prabu sakmangke mugia paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira Koko Prabu Ndrawati Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendikake dening barep kakangku Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlamprung tak golekane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segara medhun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanakake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa semanten ugi ingkang rayipun Madukara Koko Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma menika kala wau Koko Prabu Ndrawati jagat paisaning Bathara Ayaktura jagat nuwun sewu Yayi estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampan-lelampan ingkang sampun nglampah menawi tetela mekaten Koko Prabu wuninga wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira nuwun sewu menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres sakmangke mugia dados pancatan anggen paduka saged ngleksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa dernyatanipun paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah nggula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau Koko Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau boten sanes kejawi namung
Inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo. Wah, Gajah Setu Bondo. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Bondo kuwi sekadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan sira Dimas Harya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mengkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur. Sing direksa dening Kakang Gajah Setu Bondo aku sing bakal sowan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas. Kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Nanging Gandheng Sri Arjuna Sasrabau wis murut ana ing Kasedan Jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watucani lan Gilingan Mas mau tumuli suwun wangkondur marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan ki ping Janaka. Mengko ping Janaka sing budidaya ngupaya syarat srana saka Kayangan dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen pancen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah kelawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nun maring adha babagan ya kuwi Gandhik Watucani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang sira Yayi kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya iwang pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Prabu namung sendika ndederek mung kari Wedi Malila ya mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara, nggih. Gandheng Wedi Malila kuwi papane ning sakjroning kedung, mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Antarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tanpa pidon ke daratan. Yen Antasena aja ngondak mampir-mampir. Antarja wae timbalana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil Wedi Malila. Wah, iya ngestokake dawuh. Yayi, syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih Sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndrawati. Sidhem jroning pasewakan kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tidhem madyaning pasewakan agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mobah datan musik kaprawasa ing raos bombong nganti kaya pratima kencana pratima tesih golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ngamarta kanthi kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut udane wegantir wadu jare wangeca nginang ndara ngabange dara-dara manding dasaring Pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping purika siban ponamuk apa to kang dadi daronane ora ana matan ora kang jajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang mantun minggah datuleh karya cingak kang samya mulate kanca piyak-piyak
Andalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe aprana yen ngandika magawe aprana Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen maduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat yayi Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penemban ing Sukalima Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nata ngestaken dawuh Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Durna Bapa sesembahan kula gondhong bleguduk swalu gembol sumarante habelah lha nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula tebih saking Rubeda namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pundi Cundaka panglingga murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penemban ing Sukalima kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki Nger anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna anak Prabu Ndarawati kasinggihan nering sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta Nger nggih sampun sawetawis Bapa Penemban syukur tetinjo dhateng para kadang taruna inggih kadang-kadang panjenengan para Pandhawa inggih Bapa Penemban dipun sekecaken anggenipun lenggah inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun anak Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta mriki Nger anak Prabu Ndarawati Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Durna bapakku Werkudara anakku cah jlunet cah sentosa cah gagah wong bagus wong birawa wong digdaya tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa Werkudara ora liwat pangestuning wong tuwa Kampanana ya kulup Bratasena ndak gegem dadake jimat prayogakno nggonmu lenggah wis ora kepenak Werkudara wis ora kurang kepenak nggonku ngabiyantura ngersaning kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima Nger Werkudara ya panjen rada sawetara aku ora sowan menyang Sukalima ngono ya ngono ning aja ngono tegese piye lho tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan ngelmu kawruh lahir lan batin kowe tansah caket karo Begawan Durna pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan njaluk ngelmu kebatinan tak paringi kanthi lega-legawaning ati
Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan Jongger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring. Yo tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndek anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, yo dina tak tiliki. Bapa Penemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowanan ning Sukalima. Ah, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna pinjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil, bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ning bak. Ya kuwi Datulaya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki Wonten imbalan. mboyojo banget. Sengit ya sengit ning bagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tangguh-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Nger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan.
Mugi antatos ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih bapa Mremban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Mremban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon. Dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, nggih, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa Mremban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiyang-tiyang ingkang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing mboten sak mestinipun. Oh, larampan kados mekaten menika ndadosaken gempung bekalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng ing Bapa ing Sukalima. Bapa Panembahan Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kaliyan dewa. Mekaten Bapa Panembahan. Nggih. Dewa kala wau nyegat kaliyan kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wewisikipun Mremban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa maluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebul kuwalik. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa Panembahan. Gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng keng anglangan
Mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun Wedi Malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pini sepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati. Nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Ndrawati lah kok Ndrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Ndrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka Punggawa negari Ndrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, Nger, mugi keparenga inggalih. Paduka paring kepajar dhateng Bapa Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, Nger. Angger Prabu Ndrawati. Koko Prabu apa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning ubata wayaktur jagat. Bapa Penemban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Penemban menika nyuwun priksa babagan Wedi Malela menika kala wau. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun Wedi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu, nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Najan panjenengan menika Narendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sangya para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapa Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawaing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapa Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedi Malela tumuli amboyong Wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, Nger, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Indrawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, Nger. Bapa Durna, Wedi Malela menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika rak gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Nuwun pangapunten. Menawi kula ngertos temtu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penemban, kabedhaha dada kula deta manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titih sing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara. Menapa dewa boten saged gara. Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan blaka ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangke rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Ndrawati menika mboten purun paring dawuh wonten pundhipun Wedi Malela, kula nuwun pamunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nduduhake menyang ndi durung Wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring.
Dos pundi? Kula nyuwun pirsa. Anu. Main kasar. Beda Ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha pariweksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kala wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho. Begawan Durna, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa pangestuku tampatna Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem, mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar? Setyaki, iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro dipulosara supaya gelem ngaku wonten dununging Wedi Malela. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebito karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati ning Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndene niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malela, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malela. Gugu karepe dhewe. Setyaki, Wonten dawuh. wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kajengipun, apa dianggep Setyaki wedi cumeh kuna ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik ya ngene iki cilik watu item ngentes ndas iso pecah. Werkudara, kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah, ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wase aku ora rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi karepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang didurunge Wedi Malela. Wedi Malela. Oh, lakon ajar dening aku. Iya, mergane. Werkudara.
Werkudara. Werkudara. Apa? Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, Kowe wani karo Natandrawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. wah, ora. Nek ora didoke. Setyaki diudunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sak karepmu, ora usah sambat karo Natandrawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener, Durna kae iki gurumu. Ning ora banget-banget ngene wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake nadyan kowe dadi wong apik ning nek srawuhmu karo srawuh wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawuhe karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu ngunek-unekke. Klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, Panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane Wonten Datulaya. kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa Wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki Wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran Sendika ngestaken. Wis tak ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Wah Prabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ra nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol
werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono ning kowe rasah ngewangi Durna ya. Oh inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten Dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi kantos mrentaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu Sembako ingkang nggaraken Jengkar Paduka. Budalna kang padha sebeng sun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning siadi pribadi ndak jaluk tatanan para kawula aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur kedaton jeluk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngampil upacara ning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sri Naranata wau